Tutuke ibune. Lah kok jujari. Kamu enggak pengen masuk surga? Ini yang jelas bagaimana? Saya kan anggere Simbah ngombe kopi iki kok matane kaya ketusuk-tusuk ki ngopo ya, Le? Oh, nggak apa-apa. Jawab putune karo aras-arasen sambil baca buku. Kok rameng pisan pindho lho, Le. Bendina kuwi aku anggere ngombe kopi ki njuk. Waduh, rasane matane ku abut ngono kuwi lho. Iki perlu nang dokter ora, Le? Mboten sah. Ditakoni wong tuwa kok le mangsuli ora responsif lho. Ora wedi nek mbahne kena stroke apa piye? Putune njalambegan ndelehke buku terus wangsulan. Mboten sah, Mbah. Ning sisuk melih yen ngunjuk kopi, nah sendok ini ki dipendhet riyin. Boleh keculan.